Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Bilas ora, mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak ajar-ajar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Kok dinutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Ya sing jenenge laki-laki perkas. Mas, Apa? ya aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garis siji. Wis gampang man masalah ya. Wis gone garing iki masih sok guwak pangemisan gimana luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono Mas. Kosong marung ki ra mati selawe kuwi ya lho. Oh iya wis nek no Mas. Kok budal karaoke kalau misalnya enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Ya merekan motoran po arekan gowo Honda JC. Biasanya tak gowo sama kalau misalnya gini dolan gini kaji kadering kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Yang ini sing nganut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to Mas? Biasanya sabung karo Agus ngono. Ya salam aku tak bedal sik ya. Oh iya mah hati-hati ya. Bener. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Bilas ora, mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak ajar-ajar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Kok dinutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Ya sing jenenge laki-laki perkasa ya kaya terus gawe nutal-nutul rono rene ngono ya. Becek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok kuwi ya. Malam Sabtu, Lah malam apa? ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndeni lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben, sesuk mana tak ketok ben bundrak. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah ono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mbak, rabi yuk. Galak rapi diragati, galak mau ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Kono musim udan ngene iki, ora yo katisen. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Ada informasi aku Pak Bravo jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek iki lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok suruh masaku kok gloko.
Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik yang nyewa. Lah nafsu akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapo ra mbok sewa. Ran blegok. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang nggak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota iki singkatno. Oh, mending mbok pakani singkatan ae warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak iki. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani yo gelem lho. Anjir. Mbak, sampane wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Mari mangan gaji korban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikirmu. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo ngene iki guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Wong lanang aja gundul, nek di rumah kok entuk njur suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau dulu anak abane melong-melong kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok njur suwal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Wong lanang ya budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Sampe wong lanang takon megawe apa? Kan ana ning kebun binatang ngono lho gawe kono lho. Kita nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Wis wong lanang lho takon megawe apa lho. Yo. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrane tatananmu. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagian. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi ki apa? Lah legi. Legi ki wonge cerdas tenan. Cerdas, Pak Susu legi lho. Cerdas. Iya. Kliwon. Takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus ki kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tau lemes. Oh, ora tau leren. Nyambut gawe terus. Wah, iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon lho. Pon iki. Kok iso pon? Mbak Nur, kawin lari iku nggawe jas apa nggawe training yo? Woi, Mak. Kok malah ngelamun iku lho? Jenenge lawan lari kuwi nang sikil lho, guys. Temen apa ora? Ora nek kawan lari nganggo jas apa maneh training sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng to kawin karo lari-lari ngene iki ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah anyar
ngono lho, kamar penak. Nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh. Malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lo biayaan lu karo awakmu lho. aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro iki nek awakmu koyo ngene iki dek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki cuman sapa? Lah yo kowe. Kenapa bakul sosis lho ndek iki jare. Lah yo sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Suwis Kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae idemu takokno lho. Tara yo ora roh, ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men logi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Mas, Apa, Dik? manuk kalian joki mboten sah dikurungi terus. Iya, karepnya. Dicolne ben bebas. Ucul tenan dikalah kucing. Ini di mana mana. Ngesakne ngono lho ungkep manuk jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek ngeten niku. Yang manuk ini apa muncul mau mulai? Aku nak ucap, jangan lupa. Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Engko maskeran. Maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iki kudu digawe kenggo iki penghantam penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang engko iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Ini uyak-uyak engko ya. Kuwape gawane pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus keteke, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampai kandange kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyak-uyak karo maca mantra, ya. Pujo pajapu taine ngasu, DPR sing ngusi aku motane budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kita budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine lek budal, eling. Terus aku nunggu neng di mas. Nang pantai. Mana lu gue? Mak, emang renang dong? Ya renang, ya keceh gue. Nah renang neng pantai rantok suwe-suwe lu mas. Kamu apa nih suwe-suwe? Nang kondok masin. Kau sen, malah ngawi. Do senengku cepet mudar lho ya. Ocer yo ben to kok.
Ya terus nak ayah modal terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak budal ngarit sik yo, Mang. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku, muah. Manor sing ayu. Pakai sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye mak ngerti pora? Disangre paring ngono terus diumbah kuwopyo sangre maneh. Umbah maneh kuwopyo sangre maneh. Aku ya ngantek-entek pikiranmu gitu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Sone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog direbus apa digoreng. Jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. Sone lho gak suka aku ngene iki. Mas, Apa dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya dek. Jenengan boten isin to. Yo ora to dek, masa isin dek. Wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa dek? Ngarit ke sapi, ngarit ke wedhus. Walah, yo ora isin ora aku dek. Nek boten isin Sherlock tak parani. Iya dek, engko tak Sherlock dek ya dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya dek ya. Sampean ki yo ngono. Wis ero nek aku gak duwe apa-apa, kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sungu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan sidane dikepuk ibu juga. Ya iya karo ndene adol ngono kuwi apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego guyeng turut ndondalan. Beh, aku iki guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Ya apal enak aku ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi bangkrut iki kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Terus nak ayah modal terus mama jadi rondo gimana? Jadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribet kowe. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu ki yo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra batuk nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku, muah. Salam. Cuacanya wadem, enaknya nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo tuh bisa naik. Aja to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir.
Aku wedi nek ketagihan. Wis ta jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sabarang. Nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo toh. Aku janji gak bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Yo Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Aja mie ayam, Pak. Bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Sepindi wis dikekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore, Pak? Apik awan wae, Bu. Aja awan, Pak. Sore wae. Nek awan wong ditu kerja. Takok barang. Lah aku wis masukane kado apa, Pak? Batinku yo tak tukokno bareng bojo engko, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan bojo aku kok ora, Pak? Rasane pakai bojo, Bu. Alah, udah Gus. Tak delok soal KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampeyan terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki. Yes, nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa. Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mbok dolan to Pak. Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jar? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Lah, iya to, Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Iya ben. Kok iki kono sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Orang ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Ojo mbok anggap kowe aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misalnya 1 ini dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-kata ning guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono nah. Mangan ini ngombene wetan jae. Lintasane lali. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok bae. Memang sampean roda. Iki rada bentuk-bentuk sing aneh ning ngene iki biasane ngene. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti ora ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kan. Ngawuran. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok tekan kene. Lah aku suka. Lah piye? Pemaksaan nonton niku rame. Aku tekok lho. Mau sing mboten saksi udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti.
Oh saiki iso gajul ya? Caget mawon. Oh kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok Din. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndak. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Rumah samu. Rasane mangkene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras. Watu. Terus lho sembarang. Alah kayu. Ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ora tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nek aku ngiwangi kowe Dik, nek aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu urusan di Wong wedok kok iso? Nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mak. Apane? Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Wos sing sae. Iya, Mak. Wos sing sae. Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wos sing beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wos ingkang sae. Apa to? Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to Ren. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor loro ROPI. Ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI langsung oh dirasa. iya LUPI sing gedek-gedek ngono ketak delok. Nomor 4 PI Ren. Oh 4 PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. PI, RUPI, LUPI, 4 PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong kon. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Boten. Kebangetan piye, Mak? Arep badhe bakso beranak kok dadak takut bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep njajak PKH ngono ta piye, Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku suka mati ambek omongan iki jan gak suka tenan aku gedhe aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhe bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma tidak ngarit. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu.
Aku gak golek bocah sing pinter ngarit, Pak. Lah golekanmu sing piye? Golek tuh bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo muda pinter. Gak ngurus ya. Anja. Kak Nur. Apa tekon aku? Kak Nur. Balah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau kei duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh tekok mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake ya mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara XXNX. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng. Lah penasaran kok. Makane sentolmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Rekake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos. Lah yo. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek enggak nyokot. Lah mbok iya to? Ndak kur jajal dikira moh ya. Tak tompaki ning dhuwur. Terserah arep kok samping arep kok ngisor. Tak nggo jalan-jalanan. Nek enggak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Anja. Ugekno jangan kunci. Sambel bobor, ngerti ya bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecengno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu cepet gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono gawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya meneh sih tak gawe. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel-cek kon tutupi kemarang. Kon nyambel kon cowek, iya. Iya. Terus kon buka keker yuyu kon nek sambel. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku karenan sampean ki ngono,
jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyu teko gerdu ngono. Sampean maju. Nggih, nggih. Yang ngene iku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 wae kula niki, Nak. Nggih. Anu badhe wonten perlu sekedhi. Nyun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, ditakrip nek sampean. Badhe dakret dos pundi sih? Lasiana. Oh, nggih nggih. Nah, nek sampean mriki nggih didolah, perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, Mas. Lho krungu napa mboten? Oh, kepikir mboten dublek lho kok. Kan aku iki merembek nang kene. Yo pare kene. Aku udah jenenge Lasiana tak kliro-kliro ngono lho. Aduh, ya. Napa mancane jenenge kok? Lagi sampean niki perlu napa sih, Dik? Dilas. Pulang mriki niki badhe nyuntuk. Oh, ya apa nang gak iso. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku niku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane. Ngono ta, ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Ayo. Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kono cowek, iya. Iya. Terus kon buka keker yuyu kon kayak sambel klep. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Pas aku karenan sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek modal-modal meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetmu, segone gak angetmu. Masa sih aku ki sore yo masak terus ya, Pak. Ya mesti ngono sih. Tambah tua untuk tambah goyang. Tambah tua untuk tambah pokak. Mangan yo ngono bar sing empuk ngono lho, ngerti ya? Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih? Ya koni iki telepon ora diangkat-angkat. Kare budal ngenteni raimu tak iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Boten kok. Kebangetan piye, Mak? Arep bakar bakso beranak kok ndadak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep mbok jatah PKH ngono ta piye, Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Kok mesti ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Kowe arep bakar bakso beranak kok sedadak bapake sapa Gusti? Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men etiologi iki, ha? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane kering, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Ini Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Losno. Aja sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas berarti lagi slow gitu. Tapi nek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge ya, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Gendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dek, dhewekne kopi ndang. Kok saiki rasane
nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan reget kumba ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beres ana dhewe, nek ngele ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsak dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tahu. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaga. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya K. Katak. Katak benar. Kapal. Kapal benar. Kontol. Sangat gak cinta kalau mbak Wisan. Mas, bosan gak mbak aku tok Wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to, Dik? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama ini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, dadak ngenteni takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, ku senenganku mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to, Dik. Wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta kok mbak aku. Wah, cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek, budrek. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeng walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi sing ku arep goleki apa njaluk? Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih sing ayu toh. Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Ngomong pinter-pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku.